Pone cahui. Wis. Napa kowe? Apa-apa aku? Tenane. Tenan. Gampane sawangkan raimu ngapusi ini. Kowe percaya aku ora? Santai. Ora yo kowe. Selo Mas. Oh iya, ini awakmu anu. Pas terus engko ae. Saatnya istirahat. Piye, kowe mengarep ngomong ki apa? Alah kuwi lah, apa amit golek wong. Sopo to? Goleki. Alah orang ngerti. Biasa. Kamu sing kenal. Sopo? Cah kelas belah lah. Alah, tak kira ora penting. Penting nih. Penting apane? Melaku ora ning kantin. Ayo. Ya wis, ada urusan lapangan lah. Wis. Ndang sak sore iki sabar setoko wis teko kabeh iki. Ah. Ayo iki sendi. Bu, sowan salene no, tinggal ya. Ku ora sia kawan kowe. Kurang yo, rada telat. Ora trimo telat iki wis tutup. Sampai wis buka kabeh kan iki? Wis. Tak mulai yo, Cah. Sore, Cah. Jadi iki latihane dhewe terus delut. Amarga bocor ana kepentingan ning luar kota. Latihane dhewe minggu iki lan minggu-minggu seteruse kaya biasane wae. Nah, amarga latihane dhewe cuman delut, ayo digaluri terus ayo. Walah, tak kira pengumumannya ora sido latihan. Lah yo kadung seneng nek banget. Kepreso. Wes, ayo dibagi tugasnya, ana sing nyapu, ana sing resik-resik. Yuk, bubar. Yuk dah. Di lapangan iki Pak terus gua harus nawari. Walah, iki mau jarine wong sedelut lah kok padha ae kok biasane. Lah yo ngene iki pengen mulai, pengen layak-layak. Terus serap kalor iki. Wis ayo. Wis gak kabeh lho iki. Wis ayo udah diresiki gak mulai. Sak dulu mulai, dimasak yo, Cah. Semua di Tunggu dipungkasi. Matur nuwun nggih dina iki yo. Ketemu maneh minggu ngarep, Cah. Yo, oke. Mulai yo. Please, kamu lah. si Om. Ngeri aku. Ya. Yo. Yo, sabar kok. Ini kok gak mulai ngenteni sapa? Sik kok iki loro bar. Oh ya wis tak no, gak mulai sak cukup lho. Yo, berarti aku bisa depan. Wis, ayo.
perasaan wis pamit bareng gadis. Ngerti ngono bareng ya. Las. Yo sih. Ini pangapunten koyo pun jenengan pun ape. Musuh-musuh kalian kula lebu. Lebu kula pada di kamar. Iso dhisik. Oke mau. Lis, tangi yo. Kacan dan diwangi malah gelekan. Wah. Kira ditujut. Lah emang kowe aku tuning kasur malah nang awas kok. Lagi. Mas, tangi. Jong ngipe ya duwe camping. Ayo, lagi camping kok malah ngimpi ning kasur. Saiki kok kasure sapa? Ngimpi yang bolong, ra ngalor, ra ngidul, imajinasinya liar. Sedang tau sik ono ben seger. Dan terus kudu kayak gini dong, pacarnya wis tak sing. Teh lempar rasane. Kira belum ngewangi to, Klis? Wis tolong iki abot. Teh dadi calon aku ora peka belas. Wah. Sik to sabar to. Sabira lagi? Jam 2 menit. Duh, jam 1 piye to ki jam setengah 6 e. Masih jilo. Jam setengah 6. Awan ngene kok. Ayo, panas Ya, ya. kentang-kentang. Ono sing gak bener iki. Tiga. Ya, aku kalau mau Pak. Iya, beneran. Balik Surabaya. Yang balik. Kakak doang iki. Pengen ae. Ya mau aku arep sing arep bebas. Setengah 6 iki. Kan mau ngomong ya, Wak. Bayaran sama iki. Ah, ora penting, ora usah dibahas. Iki sing kudu dibahas. Gampang menur pesen karo aku. Omonge ojo
aja bali surup-surup. Lah tapi iki wis surup. Piye iki? Ngerti ngono. Ya apa awakmu melu aku. Datangi kawanan awakmu kok. Ndak wis setengah 7 ki lho. Telat kok. Wis ibu nang duwe iki sik. Loh, Wis, nyapa nang mulai. yuk. Ayo mudun. Oh sarane sapa-sapa kok. Arep nyapa? Wong. Ras, kamu nyapu nih gini. Wis, tangi wis. Magrib kok turu, urung iso barang, urung mangan. Ya Allah. Ayo, tangi, aja dimenakne nek turu, magrib ki lho. Jen, ayo. Nggih, Bu. Jen iki anak sapa to? Wis ayo, Bang. Jangan salah dong.